Sugeng siang sedulur sedanipun sugeng pepanggihan kalian kawula tim kreator YouTube kita hambanya. Sedulur sedanipun wonten kalodhangan siang punika kawula ngaturaken salah satunggaling tradisi budaya Jawi inggih menika tradisi mbubak kawah mekaten. Sedulur sedanipun perlu kita mangertos bilih mbubak kawah menika murni namung tradisi utawi budaya Jawi kemawon dados menika sanes ajaran agami menapa kemawon. Menika tujuanipun mbubak kawah menika benten-benten wonten ingkang wastani bilih sasampunipun mbubak kawah menika lajeng piyambak menika saged ngginakaken ngilmu kasepuhanipun. Ugi wonten ingkang gadhah pemanggih bilih saderengipun menika rezekinipun tasih katutup mekaten ananging sasampunipun mbubak kawah pramila lajeng rezekinipun lajeng kabikak mekaten ingkang pangajap saged lancar mekaten. Sedulur sedanipun menggah dilaksana mbubak kawah menika ugi mawari-warni lah ingkang kawula sampaiken wonten kalodhangan sing menika tradisi ingkang sampun lumampah wonten tlatah Kabupaten Sragen Jawi Tengah. Mbak menawi wonten benten-benten kalian tradisi wonten panjenengan sedulur-sedulur pramila kawula saking tim kreator YouTube tansah ngaturaken sewu ageng pangsami. Pramila sumangga sugeng mirsani kanthi premati. Aturaken mbubak kawah. Mbok bilahi mangke atur kula kirang meranani dumateng panggalih panjenengan sami para lenggah kakung saha putri mawantu-wantu kula nyuwun agunging pangapunten. Mbok bilih bukaan badhe kula wingi. Singgah tan suminggah durga kula tan suminggah. Sedyala baliya cantung suwung lir jagat mata-mata patuting angin. Ngadeg ana setengah segara linggo aku lintang juar pamegat pamoja mantra tal kabat kaul saringan klang jagat terang wis para jagat kulon biar padang trawangan anak kula sutarna sekalian sak keluarga saketos manggih raharja wilujeng ampun enten sambi kala punapa panjenengan adi kula sutarna anggenipun ngedalaken punika kangge buka kutha binangun. Salebetipun kutha binangun menika wonten Gendhaga Kencana, salebetipun Gendhaga Kencana wonten Cupu Maneh Astagina. Salebetipun Cupu Maneh Astagina wonten wiji sejati sajudu. Siningga tan kenaning owah pinetik tan kenaning alun. Sulur suku godhong rekma asale mbok wadi madi mani-maning angandikane Jeneng Sunan Kali tatkalane mejang ilmu kang gaib tanana rapale tanana sarane tegese apakah sapa anti pahamarola wujud patang perkara wujud mesra wujud sarak wujud kang gaib menika katuranan inggih menika ngidamaken saulan apa ngidamaken kalih wulan kasapan ngidamaken 3 wulan andipa ngidamaken sekawan wulan amarolah ngidamaken gangsal wulan amat ngidamaken 6 wulan sampun pepak warna rupa wajib ijir saking kalbune wong tuane kang aran Rasulullah. Pusana rasane datola anak nabi atas sekatai nyawa itu kabeh. Tegese kabeh iku dodo kanan kiri ngayun mburi ngarep ing tengene. Lirih dodo ngayun mburi ngarep ing kiwane ini pujine kang kuwasa nggih nika Rasulullah. Yosana rasane datola anak nabi sekatai ilmu kang gaib inggih punika kandhek wonten rasane kandhek wonten paningawe kanggo kang pangucape raga jiwa kabeh wis entuk panduduhe guru kang hinamurna. Inggih menika para nabi para wali ingkang hinamurna. Lah menika Bapak Sutarno wonten dinten
Minggu wage jam 11 tahun Cimakir lah wedal punika sampun luasani mekar menawi anak kula utawi rayi kula Sukarno sakeluarga gadah cejebengan lah menika pun sang wancinipun buka lan manipun babaraken dumateng putra wayahipun sedaya lah menika rayi kula Sukarno nggih ngawontenaken genok sekembaran lan kuali tutup sekembaran toyo janjan. Lah menika Bapak Wiro kula aturi buka genok lan kuali tutup menika isen-isenipun punapa. Monggo, Pak. Menika isene-isene pun namung menika napa jagung kalih kentang mbili kawak lah menika sak kawak-kawake kuwi gembili menika tasih kawak sringanten sekalian. Lah menika ingkang setunggal menika isinipun jadah, opak, criping, tape. Lah menika sampun pinaringan Rahayu Wilujeng mboten wonten alangan napa-napa niku ingkang setunggal nika uwos ketan. Ingkang setunggal melih nika uwos pantun. Lah menika sampun cekap anggenipun buka kuaturaken Bapak Perjonggo. Para rawuh niki dipun buka kalih Bapak Wiro Tamin katrios genuk sekembaran punika isen-isenipun ingkang setunggal beras ketan, setunggal beras pari. Lah kawak-kawakipun beras ketan pari punika tasih kawak anak kula Sri Penganten belasan rayi kula Sukarno. Lah menika anggenipun sedya beras ketan pari kawak menika anggenipun gula wentah rayi kula Tarno inggih menika siang boten kertos siang dalu boten kertos dalu awit kangge kabetanipun rayi kula Tarno anggenipun bayang kare putranipun wonten dinten Minggu wage jam 11 punika saged ical sambikalane kantun manggih rahaju. Lah menika wonten kuali tutup menika isen-isenipun inggih menika kentang kimpul, kuwi gembili, jagung kawak, dele kawak, ingkang setunggal menika jadah jenak opak criping inggih menika damel piranto anggenipun bayang kari putranipun. Lah menika sampun rampung Mas Tarno sampun mekar menika sambikala saking etan Balimang etan sambikala saking kidul Balimang kidul sambikala kinggilan Balimang ilen sangkala saking ler Balimang ler sangkala saking inggil waduh sageta ilang suker sakite rayi kula Tarno wonten dinten Minggu wage menika. Lah Mas Tarno menika kleresi ngucapaken Allah puji dina saking etan niku paring sandang mangan yaking kidul paring rejeki ingkang kilen nyedhakaken malaikatipun saking lerna sageta dewanipun mayungi jawa ragane rayi kula Tarno lan delasan putu kula temanten sageta semyak semingkit bari sangalanipun wonten dinten punika dipun seseni kalih para pinesepuh sajayanipun. Lah menika ngawontenaken toya janjan menika monggo Pak Wiro kula aturi ngetusi kadipun tunjuk raose kados pundi. Ramane riyen monggo kalih bure tunjuk.
Di kelas nih. Kelas nih. Udah. Lah ya. Tunjuk, Mas Ayo. Pak, anu Pak. Ro Pak. Yo. Gelasnya ker Lah iki apa? Karo besane ra apa. Sedulur lanang ku ra apa-apane. Besane ya ke Jakarta ya. Ya. Lalu kan apa? Ini bekane Nah, kejadiannya kan. ini ora kenal. Kata sundi bapake lan anak manten raosipun kaya jenengan. Lagi tes lan menika namung wasane perlambang. Nggih, nang pedes sampun kula napa pangapunten akhirul salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi